kayak lo Mas. Modelnya kok koyo nyetrum ngono lho. Bocah iki jan kok bate gede gitu. Nggih. Jere gula Mas 750. Kok malah waktu. Akeh ndi men? Mas kipo. Suwun Mbak. Cek lho. Nggih. Pinarake Mbak Rere. Nggih. Iya, gak guyonnya gawanen. Nyapa to, Je? Piye ta? Ya. Anu awakmu dikon dekem. Kancane kemajuan saiki. Kenapa? Bojone kon rias. Alhamdulillah. Borongane ya grogok jaran tenan kok. Kenapa? Ora ngerti to, sing rias ki bojoku jarene. Layak kowe motone Je aku ngono. Ah, ngene Je mulo. Iki trek grup apa to jane ngono? Tukang syuting budal sak bojone, tukang foto karo riase. Awak dhewe budal karo sapa Mas? Karo Rere. Bagi tugel dadi loro kok. Wah, aku bakal dhuwur malah makan. Kene aku dul mengisor gak apa-apa. Wah, bahkan udunen gue. Ayo foto Mas Manten, Mbak Manten, menghadap kamera semuanya, smile Mas Manten. Yuk semuanya. Senyum. Senyumnya mana Ayo, nanti? Kamu derek. Ayo jenengan derek mriko. Seneni tukang foto aja. Ayo foto, anu sesuk ben dijak jene. Astaga. Padahal aku tanggapan yo gak larang-larang nemen jene. Jek ora tau ngejak to. Ayo tukang foto, tukang syuting, smile, ini foto bahagia bukan foto ronsen nggih. Ayo. Sekali-kali gambar Armuji ki bener anak dhewe lho Mbah kok iso karo fotone Jeng. Lah aku sedih. Gambar gaya bebas para tukang jaran emenan. Bebas. Ayo gaya bebas semuanya dihitung 1 sampai 100. 1 2 3 hai guys. Terima kasih. Monggo lungguh Demawan nggih. Manggo lungguh Mbak, lungguh kabeh. Pinarak Mas Manten nggih. Manggo kuwi diwedhaki gak tambah kuning kok tambah kelawu to. Sing ndi? Iki Malah omonganmu sing apik modho mosok kaya ndok asin. ora cocok nganggo wedak pons. Lha apa? Nganggo kliwon. Masih gak uman kursi. Nyuwun kursi. Kursi, Bu. Nyuwun kursi nika biasa nika Mbak. Biasa sapa jenenge Mbak Ruroh? Heeh. Mbak Kaji Ruroh. Ngawur nek Kaji Ruroh ki kono Tawing. Lah iki delokne yo kaji yang riase laris budal kaji to. Budal kaji nek ra lali. Lho, contone aku. Awakmu Anak kaji aku ki. Oh, tenan to ora Mbak? piye to Pakku ki? Pakmu ta budale Mekah? Ngawur e. Jenenge Sukaji, celukane Pak Kaji. Pakmu tak bacok sirahe oleh ora. Kok rumangsam. Selamat datang Mas Manten, Mbak Manten. Ya Heeh. Tak dongakno muga-muga nang meteng meneh wis. Donga kaya Mbah Yai lho. Sakinah mawaddah warahmah urusan guri penting meteng sik. Lho, bocah iki piye ta? Kok malah ditengi sik iki? Lho, piye paduntal mengkak. Awakmu ki lho nek ngomong sing cetok. Lah ya muga-muga Ngono nek dirungokno cah liwat, cah enom ki bahaya lho nek. muga-muga nang meteng wis pokoke. Lah iki nek cah liwat-liwat, ayo ditengi sik bahaya ta malah. Lho, ditegesne sing cetok ngono lho. Mangkane ngaji aja kopek nek nang omah. Jangkrik ndok kopek. Oh kopek ya mbek dekne lho. Sorry lah aku ngecip kok. Ngene lho maksud iki nek sakinah mawaddah urusan guri iki ngene. Sing penting keluarga kuwi ndang gage duwe momongan. Ana pangunen Jawa piye? Tujuane wong omah-omah nangkaraken wiji kinarya lestarining tumuwuh. Apa nek gak nang duwe anak? Iya. Lho sakinah mawaddah warahmah bakoe wong omah-omah nek wis duwe momongan. Duwe anak. Mas sapa karo Mbak sapa mau? Panjenipun Mas Edwin. Mas Edwin kalih Mbak Lestari. Mbak Lestari. Mbak Tari. Mas Edwin, saya lihat di depan itu kok ucapan selamat dari Polda ini tugas di mana, Mas? Gak tugas? Piye to ki? Tugas, Mas ora epok-epok kok. Mbake mungkin Mbake ya? Nggih. Mbake. Oh, Mbak. Mbak apa Mas? Mas, Mbak juga. Piye to Mas? Mas. Oh, tidak mengaku loh. Nah, tidak mengakui. Padahal aku ora anak kaji, ngaku anak kaji loh, Mas. Lah wong sombong nomor 1 Mas, kere urusan guri. Wah, iki malah pekok, bocah ki marah-marah kok pekok. Loh, kata-katane Mas gak eling banci sing. Kata-kata Mbake. Ambek gudaki motor. Sombong nomor 1, kere urusan guri. Nyatane wong saiki Heeh. uripe gaya, gang sedelo golek polisi. Apa? Go mlayu arisan. Rumang sambu yuk Mas yo. Mas Edwin ini tugas di mana? Polda toh. Polda Jakarta apa? Di Jakarta. Jakarta. Polisi. Melane awakmu jo cemacem. Kowe ngerti polisi. Tembak tempat.
Pas sampo Mas Edwin tok duwe pistol. Awakmu Aku ya duwe pistol. mosok. Pistolku gomyoan. Iki bacane Mas Rebeje. Rumah tamu sebesar terus bejo deh. Cak ngocak kan. Goncang ya pada celeng deh. Patak celeng. Mosok aku mau asu ireng. Cek ini lho. Mas Edwin ki polisi. Ya, Wis katane polisi ki apa? Apa? Po terdiri dari 3 suku kata. Polisi. Po, li, dan si. Heeh. Po. Po. Posisinya di tengah-tengah masyarakat. Pengayom. Pengayom masyarakat. Loh. Iya. Lindungi masyarakat yang membutuhkan. Bocah iki ya. Terus Si siap 24 jam melayani masyarakat. Tepuk tangan buat Pak Polisi. ya Allah, bocah potongane ngene uteke mletik. Utekmu dhewe. Tegese awakmu ki pinter ngono lho. Kancane diutek-utek nih. Lho, maksude otakmu ki lho. Apa tegese ki Uteke meletik. pinter? Uteke meletik, Pak. Pinter ngono lho maksude. Beliak. Ora kok pinter terus dilewer mletik Nah. ki gak. Takok ono. Heeh. Mbak sapa mau? Mbak Tari. Mbak Tari. Heeh. Mbak Tari nyuwun pirsa nggih. Ngapunten. Iya kono lho. Karo raja sedina ratu biayaan. Lho, Pak. Mlaku ki Lho, sing Pak. halus. Pak bahasane wong bojonegoro, Pak. Metu, Pak. Biayaan. Tegese awakmu ki sowan nang nggone raja sedina ratu dalu bendarane awake dhewe. Sing prasaja, sing Kon piye piye? wong halusan kok. Ayo, mulai tak warai. Ye. Sikil tangan nang ngarep. Ngguri dengkluk sithik. Ayo mlaku. Toklak, malah kaya mentok enom. Malah kok jaran. Tegese ki sing prasaja, sing sopan. Ngapunten Mas Edwin nggih. Nggih. Yo duwe, Mas. Bocah. Wis njaluk dhuwit. Nek diparingi Mas Edwin kowe ora gelem. Iya gelem. Lah iya kok rumangsamu. Ayo lungguh sing prasaja lah. Niki acarane wis panggih ki mau ya. Iya, tapi ijabe wis pengenane. Oh, berarti ngunduh mantu Mas Edwin ngene iki ya. Ijabnya sudah 1 minggu ini ya. Berarti empon nggih. 21 Maret. Empon. Empon apa ta? Empon Mbak Pur. Gak dunung aku. Empon Mbak nggih, empon. Campur. Ya apa aku coba dunung aku cah cilik, Mas. Aku kan izin. Empon nggih, Mbak nggih. Empon. Wis kaki piye ta? Empon apa? Empon nggih, Mbak. Empon nggih. Empon. Bocah iki. Wah, bocah iki pencilaan. Ning arep Priyanto alus wong saka Jawa Tengah. Saking bungaku saking Ya bunga jungkel. empon Mbak nggih, empon. Ya Allah, Bocah empon. iki piye ta? Layak wajah sumringah. Iya ta. Padha mbek awakmu. Empon Mbak nggih. Empon Mbak nggih. Awakmu sing rono sopan, sing rene iki jendus. Iki lho kena weteng. Ora apa-apa iki nek kowe pitanes. Seneng ya seneng Mas awak. Edwin, biar ngantene dikuwampleng karo. Mas Edwin, ini Jakarta sama Sragen itu jauh. Jauh. Ketemu di mana, Mas? Di Jakarta. Kerja. Di Jakarta dia. Jakarta. Jakarta biasa sampai gue. Ah, pernah di Jakarta juga. Gue pernah Jakarta. Di mana? Di tanah. Lame. Di tanah. Pernah ke Tanah Abang, Mas? Pernah gak ketemu gue lo? Lah kamu Gue di Tanah Lorek. iki jane tanah apa kok lorek iki? Lu gak tahu ya? Apa? Itu lo zebra cross. Sing ada gundukannya Ini itu. yang pengen jadi dua cita-cita polisi. Terus? Kok tadi polisi tidur tuh? Layangan diyak-yak truk. Aku pengenane Mas Edwin ngapunten. Ini bertugas di Polantas atau polisi di enggak Polantas ya? Di staf. Staf. Geger pengenane. Kenapa? Karo polisi Bojonegoro lho. Napa ta? Operasi ning jedak. Heeh. Aku geger karo polisi. Polisi kok bejak geger pengayom masyarakat. Pengayam ya pengayam karo Polantas geger operasi. Lah nyapa? Lah numpak sepeda motor moro disemprit teh. Lho, gak desin, ketara gak desin. Gak desi mutu mlocok ngono. STN. Komplit. Prit. Stop, selamat pagi, Pak. Heeh. Bisa perlihatkan surat-suratnya? Heeh. Bos dek. Yene. Nggih, sekedap Bapak Ibu nggih Enek sekedap. wong ngoceh aja mbok punggang kok aku nek wis ronggone dhewe. Kancane kok panggang ngono. Sik to aku tak cerita, melok kowe pisan kok seneni to, Di. Sik to, kok tak cerita sik dilu ngono. Piye ceritane awakmu kena? Lah iya tak balik. Ditilang karo Polantas lho piye? Lah iya Segera. Prit, selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak Polisi. Bisa tunjukkan surat-suratnya? SIM tak kekno, KTP tak kekno, diperisani spion tak kekno. Kabeh tak kekno lho. Ngono iki jek ditilang arep. Kok iso ditilang? Lho, Anda saya tilang, Pak. Kok ditilang? Surat komplit. Lah iya, Kok jek ditilang? Anda warga masyarakat Bojonegoro yang tidak konsekuen. Loh.
Lah kenapa Pak kok gak konsekuen? Lah nyatane sampean kuwi apa motore sampean apa? Honda. Lah helmmu kok Suzuki. Jaketmu kok Kawasaki. Berarti gak konsekuen. Tuwokno kuwi. Heeh. Tilang surat biru kuwi tuwane tang kapen. Sik Pak, sik aku. Pak polisi bosen ta? Ganti tak seneni. Kok iso? Sampean profesine apa Pak? Ngono. Polisi. Lah pulpenmu kok pilot. Gak oleh berarti. Gak oleh polisi nganggo pulpen pilot tok. Lah iya kuwi adune kono lho. Lah ya ngaku kok anek wong klambenan motor Honda Akhirnya gak sido gak sido nulang aman. Carane kok saya Mas ya. Mas kawine pinten Mas? Lali. Piye toh ki? Kok lali terus saiki piye toh? Kancane ya sekedap Pak nggih. 2 lagu mawon nggih. Kene wis. Sing cilik-cilik rene. Cah loro kula cah loro. 1 2 sing cilik-cilik ayo medhen rene. Nah, sing untune tayangan iki, Mbak. Kok tayangan piye to? Iki mumpung live streaming. Niki lagi nembe live streaming, Mas. Heeh, wonten Antok Liwir Channel. Ayo Rossi medhen sayang, medhen. Rossi Channel. HM. Alah, HM. ya Harmuji syuting. Iki apa nendi? seketop. Kene lho. Mangkane to. Bocah iki hidepe gatel diganti malah bendel kabeh. Untu dipangan rayap lho. Sapa jenenge, Nduk? Kacang. Kacang. Loh. Kowe iki piye to? Jeneng wong kok kacang. Sapa? Cacang. Kuping mandelen kok. Oh, kuping amandel gae, kupingku kembung. Main ndi omahe? Tulung, singkal. Kali tidu kidule singkal. Terus nuruti bojo ayo gadekno Tegal. Iki sijine sapa? Alah. China. Ya, sapa? China. China. India kuwi. Saiki anu sing polisi pensiun dadi bakul bubur. Omahe ndi omahe? Mojosari. Monconyani. Ayo dikancani, Mbake. Iki Mbake sing Mbake siji, kono siji. Kono siji iki. Sing iki lho, sing kene dhewe. Sing ndi? Mbake, hai, ayo kene. Sing kecepit ya sampean siji. Ayo. Ben. Iki Separuh ding. iki mengayu-ayu diwedhaki sombo apane to Mbak ki mau. Bocah kok dolanan tisu Hup. Ndi raine iki? Namanya siapa? Waduh, untune entek, ilang kabeh. Ilang kabeh piye? Cacap. Dengi kecek nang ngono dikrikiti yuyu. Nah, ketara pake tukang. Tukang apa? Digawene cendilo. Mbak sinten iki? Cinta. Ya Allah, cinta jenenge. Iki adike Mas Manten. Syukur adik mantan bebeto. Ki lho Le, anak beda-beda ki lho Le, aja bayari Le. Sapa? Amakmu no Mbok darah sapa aku? sing digawe ya? Ora ngarah wedi ya. Nah kenapa? Sing nggo dhuwit Pak Rosi ya. Mau bakso kok wis dijaluk to? Wis jelas nasib dhewe. Wis jelas nek sing nggo kono. Iya, gak ngomong kesan. Kowe rasa macem-macem nek aku penghapusane kono lah, kowe penghapusane aku. Gak ada macam-macam. Nyawarem tak gawa. Heeh. Yang satu. Kowe nek wis mulai, Heeh. duwe nagake di store mbok wedok. Kok iso? Aja buku karaoke. Kecedan. Bocah kok nuruti purel kok. Entek pira pisan kowe? Mangkane to, aja nuruti purel ae. Purel karo dheke no. Ngaku rene ndase kok. Mbak sinten iki? Nina. Nina Bobo. Nah, dari mana? Pundi? Mojoroto. Kelas berapa? Kelas 9. Kelas 9. Anake sapa? Pak Cem. Pak Cem. Aku yang ngarang. Aku yang Wis ngarang. ngarang ke Mojoroto weton mesti Pak Aku Cem. yang ngarang. Sik bojone Cem ndi ya kok. Wonge Budi lho engko. Sik to, ndi bojone Cem? Sik ndi bojone. Oh, kalau. Oh iya kalau. Hai. Nah, kalau. Hai. Nggone Cem kuwi. Nggone nek ning omah ning kene nggone sapa? Nggone sapa? Sing sapa? Kok to? Ayo lagi apa, Nduk? Nyanyi dhewe ya, nyanyi dhewe. Pake suarane pinuke kaya ngono. Pake tukang betot-betot. Iya ya, aku wis serah. Biyen kanane Pak Licet. Dianu ora gelem metu base. Dus. Umpama anu Mbak sapa jenenge? Nina iki nurun Cem ya. Untung kok nurun mboke. Menurun Cem ya utah ngono kuwi. Serang ora. Untung kok bibite mboke sing dadi. Mas Cem iki nomor pira? Nomor pira? Nomor 1 dan nomor 2? Urung dadi. Lah kok kopior terus iki? Wah, pecah 1000. Wah, pengen dadi penyanyi to, Nduk? Oh, penyanyi, wis nyanyi. Oh, jak to, Dek, tanggapan rematae lho, kok aja wong jaba wong jero enek bibit unggul kok iso sambatan-sambatan 50-50 kan ya lumayan. Kok sing 200 pake sing 50 anake ngono lho maksudku iki.
Nek entuk 5 kan dadi penyanyi 6 lho, ngono lho. Paketan, sak bojone cembarang jak. Kon kadruan kae. Yo, pecah 1000.